Bismillah, gombo seeling. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten diajeng ayu Angel. Wonten diajeng ayu Aini Zam-Zam. Terima kasih. Ada HRD, terima kasih matur sembah nuwun. Sikat mas. Telong soro rasane Aja nelong. nangis jroning atiku yen kaliyan pandang lan guyumu laras wara gendhing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Iya dek nangis hatiku yang kelingan esep kuyumu pancen rasa kari rasa kudu ilonggonmu trimo nilakno aku kendhen priya rasa wis sawindo nggonku ora ketemu kagugah hatiku krungu suaramu pagung kae kone kanca kanggo ana sing tak tresno muga bisa urip tentram mulya tulis lakon tresno ing gendeng tresno aja nemen-nemen kedua lah ngene saben kangen tugas tunggal lagi Dek, gandrungan dek kari rasa kudu lilo konmu trimo nilakno aku gendeng priya uyungku nglayung ngambara ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mau bisa nyawang tumetes loku mbrebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni Wahyu Kerida Asmara wonten diajeng ayu Angel diajeng ayu Aini Zam-Zam matur sembah nuwun HRD Prioritas Audio terima kasih Rakarasa wis sawindo aku krungu swaramu kagugah hatiku krungu suaramu aku bisa ndonga waranggo ana sing tak tresno muga bisa urip tentram mulya lakon tresnamu ing gendeng tresnanku tak kembali saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinartes tak lakoni ganti ikhlas hati buyungku nglayung ngambara ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mau bisa nyawang tumetes loku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni aku kan masih suka balekno lakon tresno iki bakal cerita tresno